Bismillahirrahmanirrahim. Wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'nah wa yaumal qiyamati hum minal maqbuhin. Wa laqad atayna Musal kitaba min ba'di ma ahlaknal qurunal ula basaira linnas wa hudaw wa rahmatan la'allahum yatadzakkarun. Wa asba'nahum lan ngetutno ingsun nyusulno ingsun hum ing Fir'aun wa qaumahu fi hadhihi dunya ing dalem ikilah dunya. Ora sekedar ning akhirat tak lebokno neraka, ning donya tak tutno, maksud tak tutno tak gawe laknatan ing wong sing dilaknati. Maknane laknat itu khizyan tegese entuk kehinaan. Wa yaumal qiyamati lan ing dalam dina kiamat hum te Fir'aun sak balane iku minal makbuhin setengah sange wong sing banget dianggap elek. Kubah itu dianggap elek. Manane ilmu adin tegese wong sing diadohno sangka rahmat. Wa yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat hum te Fir'aun sak balane iku minal makbuhin iku saking termasuk wong sing banget eleke. Ilmu adin tegese sing didohno sangka rahmat. Walakot atena lan teman-teman paring ingsun Musa ing Musa tak paringi Alkitab ing kitab. Manane kitab kitab panduan, kitab Taurat atau Taurat. Mimba dima sause kejadian, mimba dima ahlakna sause kejadian yang tong rusak ingsun al-qurunal ula ing pira-pira generasi sing pertama. Maknane kurun ula iku kaum Nuh gendekse kaum Nabi Nuh wa adinan kaum Ad wa Samud lan kaum Samud wa ghairuhum lan liyane kabeh. Tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger utawa dadi mata hati ya dadi napa basira. Allah gawe Fir'aun rusak lan gawe wong sing anut Nabi Musa iku slamet tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger dadi teladan dinasi kedhe manusa halun te dawuh basair dadi hal minal kitab sing kitab. Utai basair jamu basiraten jamae lafat basira. Basira maknane mata hati. Wong sing di kejernian mata hati. Maknane basira waya te basira nurul qalbi iku cahayane ati. Maknane anwaron tegese pira-pira nur lil qulubi kedhe pira-pira ati. Wa hudan lan Quran utawi Taurat iku dadi petunjuk minat dolarati sanging kesesatan. Di man kedhe wong amil kang lakoni sapa man iklan ikilah kitab. La'allahum supaya wong akeh ya tadzakkarun. Gelem nampa eling sapa wong akeh ya taidunat sing gelem nampa mau itu sapa wong akeh. Bima klan perkara fi kang ing dalam kitab rupane minal mawaidi sing pira-pira nasihat. Wa ma kunta bijani bil ghurbi id qadaina ila musal amra wa ma kunta minasyahidin. Wa ma kunta lan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Ini ki sing kula terangno wingi ini sing paling menunjukno dalail nubuwah, dalil-dalil kenabian. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad iku bijani bil ghurbi ana sisi ning arah kanan sisi kulon man ail jabal dik sisi ne gunung awil wadi to sisine lembah ya lembah sing gunung awil makan to tempat endi wae min Musa sanging Musa khinal munajati nalikane terjadine munajat ini Allah ngitopi to dawuh teng Musa id qadaina ing dalem nalikane wis maringi wahyu ingsun awhayna tegese paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa al amra ing perintah dadi rasul, ai birisalat itu dikse perintah dadi rasul. Ila Fir'aun maring Fir'aun wa qaumilan kaum Fir'aun. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku minasyahidina setengah sange wong sing nyekseni kabeh. Lidalika maring mukono-mukono kejadian irsal, maksud irsalillah li Musa. Fata'lamahu mongko dadi ngerti sira hu ing ikilah amr. Fatuh biro mongko iso ngabari sira bihi bil amri. Walakin natapine ingsun Allah iku ansa'na iku nglahirno ingsun kurunan ing pira-pira generasi manane umaman tegese pira-pira umat badha Musa sause Musa. Fatato wala mongko dadi panjang alaihim ing atase kurun apa al umur pira-pira generasi. Aitola tegese dawa ku amaruhum pira-pira umure kaum. Mulane fanasu mongko padha lali sapa kaum al-huda ing pira-pira perjanjian. Wandar satnan dadi ilang apa alulumu pira-pira ilmu. Wangko to alan dadi terputus sapa al-wahyu. Fajina mengkono kana ingsun dikaklan sira tak tekakno rasulan hale dadi rasul. Wa khayna lan paring wahyu ingsun ile kamaring sira Muhammad khabar Musa ing critane Musa wa ghairi lan dane Musa.
Wa ma kuntalan ora ana sapa sira Muhammad utawiyan wong sing manggon mukiman tegese wong sing manggon fi ahli Madyan ing dalam penduduk Madyan. Tatlu kang iso maca sira alaihi ing atase ahli Madyan ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Utai dawuh iki khobarun dadi khobar sanin kang kedua. Fata'rifa mongko dadi ngerti sira Muhammad qissatahum ing critane ahli Madyan fatus pira mongko iso nyritakno sira. Dia ing ikilah kisah. Walakin nata paine ude kita iku kuna ana kita mursilina wong sing ngutus kabeh la kamaring sira wa ile kalan maring sira bi akhbari mutaqaddimin lan critane wong sing dhisik-dhisik kabeh wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku bijani pituri iku ana wong sing ning gone tur wong sing nyekseni saat terjadine Nabi Musa difitopi Allah ning gunung Tur ayi jabal itu gunung itna dena nalikane ngundang ingsun khinana dina tegese ngundang ingsun Musa ing Musa. Rupane diundang dielingno an sedune kelakuan kejadiane ngene khudil kita bi kuwat ngalapo sira Musa alkitab ing kitab dikuatin kelawan sing tenanan. Walakin rahmatan mir rabbik walakin arsalna tapi ning utus ingsun ka ing sira rahmatan kana dadi rahmat mir rabbika sanging pangeran sira. Itung dira supaya ngekeki weden-weden sira kauman ing kaum. Ma atahum kaum sing ora teka ing kaum apa minadirin sapa sing ngekeki peringatan sapa wae. Kowe kudu ngekeki peringatan kaum sing mbah-mbahe ora dikeki peringatan mingkop tika sangi sedurunge sira. Wa hum te kaum ahli Makkah ta penduduk Mekah. La ala hum namna te kabeh ya tadzakaruna nampa pot nasihat nampa eling sapa kaum. Ayat ta iduna tegese nampa eling sapa kaum. Pokoknya kalau terangno masalah Fir'aun, ya Fir'aun itu jenenge Mus'ab bin Umar, kados gelar nopo. Ada Fir'aun zaman Nabi Yusuf, wonten Fir'aun zaman Nabi sinten Musa. Jadi Fir'aun itu kados gelar-gelar sultan, Sultan 1, Sultan 2. Nah ketika Fir'aun pun ditenggelamkan zaman Musa, itu disebut pangeran yang diistilah wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'nah wa yaumal qiyamati hum minal makbutin. Fir'aun yo wis ahli neraka terus ning donya iku entuk laknat. Nek tiang-tiang Mesir maknane iki pokoke saiki dadi tontonan dadi dhuwit ngono Fir'aun. Mulane ulama Mesir dadi gojlok ulama Mekah. Kowe gedeng Fir'aun tapi rezekimu kadol napa? Fir'aun. Kok Fir'aun iku dadi pertontonan sing ngasilno napa? Ngasilno napa? Dhuwit. Ya sakake tenan. Dhisik mletene ngono dadi pangeran saiki digo tontonan dadi dhuwit. Disebut wa asqana fi hadhihi dunya napa? Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf ya, niki rungokno tenan. Angger barang wis dadi kersane pangeran iku mesti terjadi. Senajan to wong niat dadi apik. Kabeh wong saleh ku ya niat cangkem apik, tapi kadang apike ya ora apik. Apik ra apik maksudnya. Misale nyuwun sewu ana wong nyolong barange wong. Iku nak cara aturan syariat nak ijek iso ditoleransi. Apike ya aja dikandak-kandak. Jenenge man satara musliman satara wong sing iso nutupi aibe tiyang mukmin mongko sampean aibe ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Iku ngono tenan. Wonten tiyang mergoi tiyang lagi zina utawa lagi ngambung wong sing ora halal. Kesunatane wong sing roh nggih nutupi, ora oleh kodho-kodho wong liya. Kok nak nutupi aibe wong berarti sampeyan ditutupi pangeran. Iku rencana awal syariat. Tapi apa ngersakno apike wong elek iku ya kecelok elek. Mergo nak wong elek kecelok apik iku wolak-walik hak dadi batil, batil dadi hak. Delala masyarakat itu nak darani wong sing menjajakan diri, ora darani ya lonte, sundel. Mergo umpama ora diarani ngono iku kuwatire syariat engko ora ana perbedaane barang hak ambek barang napa. Mulane riyen ana gerakan nak wong asusila disebut wanita harapan iki do protes. Jare mau alasane penghalusan napa? Lah suwe-suwe nek ana maling ra kecekel lak jenenge wong cerdas. Mergo iso nyolong ra konangan. Kok gelare ra wong napa? Cerdas. Sing dhewe mah wong bodho nganti kecolongan. Ayo repot. Mulane Allah nu ngersakno. Mulane jare wong tasawuf ngoten. Rasane iku haram. Tapi Allah ngersakno kadang-kadang donya iku apik ana rasa-rasane.
Kena ana wong selingkuh go bojone wong kok ora dadi gunjingan sing selingkuh ya selingkuh terus. Baru kaya ana sing rasan-rasanan akhirnya terhenti. Mergo ana sing napa? Ngrasani. Lah kena apa kok gawe ngrasani? Allah wis janji agar barang elek mesti ngalami lahum fid dunya khizyun. Mesti ning donya kok ana napa ini rumono. Mulane wonten fuqaha sing fatwa ini mesti beda dengan LSM. Kalau ada orang haid karena bebas seks, bukan haid yang karena ketularan, haid yang karena free sex, seks bebas, itu dokternya tidak boleh menyembuhkan. Wong pangeran kepengen hukum kok kowe pengen nantang hukumane napa? Pangeran. Itu cara pikiran yang napa? Dasar. Lah nggih, wong wis wayahe diparingi penyakit pangeran. Kaya ana wong mangan kuwargen, ojo mangan terus potongnya berdodok, itu cara kita jadi dokter ora usah obati. Wong isra wis akibate ngono, kowe ora oleh nantang pangeran. Gale ana wong wani wayo kok bingung kowe nasihati, wis gawane wayo aku bingung malah mau nasihati. Iku adate pangeran. Jadi pangeran nak dia adat iku ora iso dihentikan meskipun dengan syariat sekalipun. Iku mau cara syariat ro epe wong kudu kon nutupi. Tapi Allah duwe kersa nek ana wong elek kudu terkenal elek ben ora ditiru. Ini disebut wa asba'nahum fi hadhihi dunya napa la'na wa yaumal qiyamati hum minal maqbul. Lan sebagian hadis teng Ustaz Ahmad kula nate maca ngoten inna wa ta'ala la yanzi'u barakatal ardi hatta la yuqala lidzalim anta dzalim. Allah itu tidak akan mencabut barokahnya bumi sampai wong nak dolim ora darani dolim. Maknanya semua mengalami penghalusan bahasa. Misalnya wong seks bebas disebut hak asasi manusia, wong gay disebut itu urusan mereka masing-masing hak asasi. Nak wong wis terjadi ngono iku Allah mencabut barokah bumi. Mergo gak ana gunane Rasul, iku bedakno hak ambek napa? Hak ambek napa? Dadi wong ku senajan to misale kowe mergoki tanggamu misale zina. Iku kowe wajib nek iso ditutupi, tapi kowe duwe khitab sangka Allah, kudu kapan-kapan mbok kandhani. Nggih kudu kapan-kapan mbok kandhani. Yo angel tenan ya dadi kiai yo angel tenan. Nek kowe langsung nyebarno, padahal wong iku iso tobat, yo elek tenan no. Piye wae ora nutupi epe wong. Sebagian hadis yo ancaman wong sing buka epe wong apa ora bakal mata ini kecuali wong iku ngalami ep yang sah. Tapi iku syariat awal, syariat ula. Ana syariat meneh nek apike wong elek ya kudu dielek-elek ben ora dadi panutan. Nggih ben ora dadi napa? Panutan. Sehingga Allah niku nedir maling ya bahasa Arabe nggih maling, bahasa Jawane nggih maling. Ora iso mbok rubah bahasane maling ora kecekel terus wah orang kreatif. Itu orang cerdas. Yo repot. Kok lonte laris jare wah itu wong menarik. Buktine banyak pelanggan. Wah yo repot apa? Bantem ngono yo repot. Paham, misalnya koruptor bahasano itu bagus lah pengguna kesempatan. Wong pengguna kesempatan cerdas lah pinter. Cerdas, lu kacau. Geleng-gelengnya. Jadi Allah itu gak ada adat seperti itu. Makanya kiai-kiai ngalim yo bingung tenan agar ngadepi maksiat tuh kiai ngalim paling bingung nyebar elek wong mukmin iku apik. Tapi darani maksiat iku taat yo buyute rape. Lan akhire wong alim ora ngambil sikap, malah terus dielek-elek. Jadi ra tegas. Wong wong nek ilmune akeh mesti ra tegas. Wis otomatis. Wis otomatis. Kok wong nek ilmune akeh ngerti wong sing jahat kaya apa kadang husnul khotimah. Kadang wong apik kaya apa kadang suul khotimah. Wong ora ono sing ngerti. Iku paling angel ya, tenggene babak ngoten niku paling angel. Mulane kula nu pesen teng jenengan supaya urip niki wis kabeh karep pangeran. Kok nek ana ngelek ya saat ini kita darani perilaku ku elek, tapi kira usah darani wong iku elek, iso wae sok ben wong iku husnul khotimah. Nek ana wong apik ya kudu barani apik. Ya tapi ya kita ora rasul khotimah ta husnul khotimah. Jadi niki ya wis ngoten niku. Tapi Allah yang jelas gak ada adat lahum fid dunya khizyun. Mulane tenggene kita Buyatul Mustarsyidin ana bajingan ning gone padang pasir. Dekne kehausan meh mati.
Terus ana wong nggawa banyu, iku oleh ngombeni ta ora? Cara kita buyah ngombeni ku haram. Kok nak waras ya dadi bajingan meneh. Ya ben mati. Ana ulama sing darane ya oleh diombeni terus dikandani, dia ora gelem ta ora. Malah buyah ten sardine malah contone kan sing aran tiyang Yaman, tiyang Mesir zaman iku kata saroti itu aparat negara sing jahat. Ana saroti niku keturunan. Ana ulama ape gugah subuh. Aja nak tangi malah mung liwong. Lan dari yen wonten tiyang preman turu masjid. Mbak pengurus takmir digugah kon salat subuh jare bapak. Aja gugah tok turu ae. Tak melek malah ngrepoti kok. Nah ini peringatan kanggo jenengan, kali kula jenengan. Jadi kalau dalam fikih Islam, terutama kados kitab Buyatul Mustarsyidin itu kan fikih Islam dan mengikuti kaidah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Jadi kaidahnya seperti itu. Jadi buatan kados Islam ekstremis. Misalnya begini, ada orang mabuk-mabukan di jalan. Terus kemudian kamu lewat sama istri kamu atau sama anak kecil. Atau ya sendirian tapi kowe dia anak bojo. Terus yang mabuk itu muslim. Ngono iku balen malih ya. Ada orang mabuk-mabukan di jalan, muslim, Islam. Dia dosa mabuk. Ya saya ulang lagi, dia dosa apa? Mabuk. Terus kemudian ada kamu lewat. Wujudnya kowe tau mondok, kowe tau krungu-krungu. Mbok lamat-lamat terus pokoknya nahi mungkar wajib. Itu menurut Imam Nawawi dan hampir semua ulama berpendapat nahi mungkar itu wajib kecuali akan terjadi madarat yang lebih besar. Misalnya yang mabuk jenenge Karmen misalnya. Mabuk. Kita tahu ibuke Karmen itu jenenge misalnya Zainab. Kadang-kadang kan bocah nom-nom mabuk ibuke salihah. Kadang bapaknya ya saleh. Paling enggak ya dadi saleh mergo tuwa mati. Ndak ini rungokno tenan. Ya dosanya kan hanya mabuk Karmen. Gara-gara mbok elingno tersinggung dosanya malah membunuh kamu. Itu nak cara ulama-ulama, kamu wajib tidak nahi mungkar. Karena kalau kamu nahi mungkar, satu ada dosa lebih besar dari dosa mabuk, sekarang dosanya membunuh. Kamu juga orang yang disalahkan syariat. Dari kamu bisa jadi tulang punggung keluarga menjadi tidak gara-gara mati. Nah, itu disebut ulama, nahi mungkar itu gugur kalau dengan nahi mungkar terjadi mandorot sing a'dzama minhu, yang lebih besar ketimbang nahi mungkar. Sekarang bayangkan, ibunya Karmen itu kita kenal, seorang muslimah yang biasa ngaji. Rumah anak mabuk itu jek orang sok, bareng rumah anak mateni. Kan lebih apa? Lebih sok. Jadi ini penting ya kalau ini. Niki madhabnya ulama ya. Jadi napa? Fikih itu gak ada hitung-hitungan seperti itu. Tapi kamu jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa gugur. Paham ya? Jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa nopo gugur. Kalau balani malih ya. Jadi kita tahu orang mabuk itu kan sering over, ya. Orang mabuk itu sering nopo over, gak terkendali. Kita wajib, kita tetap darani nahi mungkar itu wajib. Tapi jika terjadi madarat yang lebih besar, maka nahi mungkar itu menjadi gugur. Itu hampir semua ulama berpendapat seperti itu. Karena tadi, misalnya kalau dia anak yang mabuk itu, kan mungkin Anda tersiksa, lebih tersiksa lagi kalau sampai dosanya dan membunuhnya itu karena kamu tegur secara vulgar. Paham sih maksud? Tapi kalau saudara nahi mungkar gak wajib, tetap kita punya jadwal. Misalnya semua rasul itu diutus pada kaumnya. Kita punya jadwal, caiku jenenge Karmen, aku roh ibuke jenenge Zainab misalnya ning kampung-kampung Bosril. Engko tak kandhani lah nek wis sadar. Sesuk-sesuk lewat ibuke tak kandhani. Kamu harus punya rute untuk nahi mungkar. Tapi jangan saat itu karena resikonya tinggi. Resiko bukan hanya pada Anda. Pada Anda rupanya Anda dibunuh juga resiko bagi ibunya dia yang solehah. Dari anaknya hanya dosa mabuk, sekarang anaknya menjadi dosa. Kowe ngilingi wong tuane kan. Lho kula bolak-balik nyolati tiyang mati oplosan. Di pikiran kula sederhana, ibuke ku salehah, kula ora iso. Gus kula nu rumah saya, dia seneng kiai sering wiridan anak kula nu mati oplosan, jenengan kedah nyolati. Nggih tak salati. Ya biasa kalau lama biasa. Pikiran kula sederhana. Mungkin maslahatnya mati.
Nanti kau cara kiai alim nggak wong fasik mati ini saya dia saya kan saya ini dia mati. Nak sok murid yo madorot terus. Mulane kiai alim wis kurang pasat. Tak konyek saya ini saya dia saya dur gremeng tapi awas ngaram ini saya gitu saya. Padahal yang atine ini saya ini mati. Karena memang ajaran Islam seperti itu. Kita ini disuruh berdoa sama Rasulullah diwarai donga. Ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta min kulli syarrin. Yen aku mati secara pede. Ya Allah, jadikan hidup ini tambahan melakukan kebaikan dan jadikan mati saya waj'al al mautali. Jadi jadikan mati saya adalah rohatan li min kulli syarrin. Jadi misalnya kayak mati, yakin kayak mati. Anggap aja kayak gara-gara mati itu seraba kali so zino, seraba kali so maling, seraba kali so maksiat. Kita memang dosanya banyak, masa lalu kita banyak. Kenapa mati rasa nangis teman-teman? Kena dulu dosa murung tobat memang buruk. Tapi maknanya tobat itu apa? Berhenti dari maksiat kan? Dan itu paling efektif apa coba? Gaya mulai utak itu bingung. Dari sini yo, kalau sering milih orang loro-loro mati, Gus, kalau pada mati ada gua dari tobat. Maksud maknanya tobat gak apa? Ya berhenti maksiat. Wow, berhenti maksiat mati mesti raiso maksiat. Ya. Makanya banyak orang alim yang mati itu guyu santai, bukan karena sok suci tidak punya dosa, tidak. Dia tahu mati punya sisi positif yaitu berakhirnya semua kejahatan. Kalau sering dengar nih umat alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dengan kita mati maka orang lain tidak akan kena bencana dari kita. Kita pun sudah tidak bisa maksiat. Meskipun kita tidak bisa taat. Tapi anggap saja maksiat yang masa lalu, masa depan menjadi hilang dengan kita. Nak kowe mati dalam keadaan ridho seperti itu insya Allah diri dari pengiran. Kowe yang menghentikan. Tapi ora bunuh diri kowe mati biasa, mati. Makanya sering beda gitu. Orang toreko dengan orang alim itu beda. Kalau orang toreko itu kan sering orang diingatkan dosanya terus benangis macam-macam. Nah, orang alim wali, orang alim itu pokoknya orang kon delok sisi positif. Fatkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Kalau wong fase penggaweane narkoba terus mati oplosan. Wong alim kon nyolati terus takoki pangeran. Kenapa kok nyolati wong fase? Biasa mawon Gusti, kegiatannya kiai ya. Enggak mati benar. Itu ada kisah nyata, daerah saya itu ada orang mati bunuh diri. Itu sekitar 12 kilo dari kampung saya. Itu enggak ada orang yang berani nyolati. Gara-gara merasa itu masalah. Akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gara-gara wong alim sing duwe ilmu nih, malah bejo deh akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gak janjian ketemu. Karena begini, dulu itu ada cerita, ini rumah tenan. Sama ndak harus ikut saya, kalau berkali-kali. Saya fatwa itu ndak harus Anda ikuti, tapi sama tak dudono ilmu yang mungkin Anda belum tahu. Jabir bin Abdillah itu sahabat Kanjeng Nabi. Itu dia murid, alim-alimnya muridnya Jabir, jadi Muhammad bin Munkadir. Saya itu apal sejarahnya. Misalnya Ibnu Umar punya murid paling alim namanya Nafek. Nafek punya murid paling alim namanya Syihab Az-Zuhri, Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri dia murid paling alim jadi Imam Malik. Imam Malik dia murid paling alim jadi Imam Syafi'i. Kalau Jabir bin Abdillah dia murid paling alim jadi Muhammad bin Munkadir. Nah Sayyidah Aisyah dia murid jadi Masruq. Angger Abu Hurairah dia murid jadi Abi Soleh. Sama delok teng hadis-hadis angger sedurunge Abu Hurairah rata-rata jenenge Abi Soleh. Nah sedurunge Aisyah rata-rata Masruq utawa Urwah. Nah sedurunge Jabir rata-rata Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir itu kalau ada orang fasik mati itu dia datang nyolati ngimami. Padahal Muhammad bin Munkadir terkenal wali. Ketika ditanya, bagaimana mungkin Anda orang soleh, bahkan ketuanya wong soleh nyolati wong fasik? Engkau jadi presiden buruk bahwa orang fasik pun sama dengan orang soleh, podo-podo disolati wong hebat gitu. Padahal aturan fikih kan tidak begitu. Aturan fikih itu kalau ada orang fasik meninggal, itu tetap disuruh nyolati. Tapi yang sholat jangan orang tokohnya, jangan orang topnya. Tapi Muhammad bin Munkadir tetap datang, dia nyolati. Di Pulau Balai Malik ya, dalam fikih kita, misalnya ada orang mati oplosan atau mati utangnya kira nyaur dan dia mentalnya buruk. Itu dari hampir semua ulama mengatakan sebaiknya tokoh setempat tidak boleh nyolati. Atau orang soleh topnya setempat tidak boleh nyolati supaya jadi pelajaran zajron.
Tapi tetap harus ada yang nyolati karena itu haknya orang muslim kalau mati harus. Tapi kiai topnya tidak boleh. Itu niru hadis Rasulullah ketika ada orang mati punya utang, Nabi kon ngimami ra kersa, kon nyolati ra kersa, tapi Nabi pas kudur muni ngendikan apa? Shallu ala sahibikum, kowe cung nyolati tapi aku ra usah. Ruang itu masyhur itu hadis ini. Logikanya adalah sederhana. Kalau Nabi ikut nyolati orang oplosan misalnya atau orang fasik, nanti akan jadi presiden buruk. Wah, enak aja dungane Nabi mesti mandi. Ternyata wong mati oplosan ya didungakno. Enggak masalah. Kan itu buruk juga. Tapi kalau Nabi tidak nyolati dan tidak menyuruh orang lain nyolati, berarti ada hukum baru, orang muslim yang fasik tidak mendapat hak di. Itu juga resiko. Resikonya adalah nanti ada ritual baru, orang-orang fasik kalau mati berhubung rano kiai nyolati, wong liya nyolati, mereka bikin tradisi mengantar kuburannya wong oplosan. Coba ini arah nih kuburane, terus macam-macam. Mbok sholawatane yo nganggo gaple misalnya, tahlilane nganggo minum-minuman. Tapi baru kayak kiai-kiai Indonesia tuh pinter, mbok wong fasik lawe ditahlili. Pikirannya anggap ae ngek ruangane wong main gaple tertutup. Itu jenis darul mafasid muqaddamun. Mergo daerah-daerah sing ora ana tahlilan kok sing mati wong fasik kuwi malah digo gaple tenan. Iki ora urusan bidah-bidahan, madzhab bidah-bidahan lho, iki urusane masing-masing. Artinya misalnya wong fasik mati, sing teko kaya kanca-kancane wong fasik. Kalau kita tradisi kita sudah baik loh, saya ulang lagi, tradisi kita sudah baik. Wong fasik mati, itu sing nyolati nggih kula, engko sing nahlil ya kancaku kiai. Kalau kita tidak mau, pasti yang nganter ya kancane fasik. Kok diterong katokan cekak, diterong wong nganggo arah, malah ruwet. Mendingan kita ngalahi berprosesi ala Islam. Disebut darul mafasid muqaddamun ala jati. Toh tidak ada kemungkinan masyarakat memahami kita salah. Mergo wong fasik wis dihukum pangeran misale cak wah masuk mati kok oplosan. Besok ben piye sojo sampai ditiru. Ya seperti itu. Irungokno tenan iki. Mergo kalau kita tidak datang, engkau terjadi tradisi baru yang susah dikendali. Tapi saiki kan alhamdulillah wong fasik lah nak mati ku tetep ngundang kiai. Lho kula nu bolak-balik lho ngakatno masyarakat. Dadi teng kidul desa kula jarak-jarak 5 kilo, 7 kilo dadi desa kula biasa. Jam 09.00 nu anake kon ngakatno kula, jam 12, jam 2 dangdutan sing serono nu mboten dangdutan dia. Nggih biasa sing ngundang. Gus mengke sing ngakatno jenengan, tapi ngapunten mengke sing jam 2 niku mboten kula undang. Acarane apa? Mengke dangdutan. Biasa. Ya kula teko. Di sebagian kiai ora cocok. Kesana kita ini bela orang dolim, mentoleransi orang dolim. Ya, tapi tak omongi, lana acara akad kiai ini rata teko. Terus mereka punya cara sendiri, cara mengawinkan anak. Gak usah akad. Malah repot ya. Nah, itu makanya cara fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Cara kaidah malih mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa ideal, jangan sama sekali. Acara resepsi sudah jelas maksiat karena ada dangdutan. Tapi acara akad religi karena masih ngundang kiai. Kalau yang baik bisa dilakukan, jangan ditinggalkan semua. Semua itu disebut mala yudraku kullu, la yudraku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan sama sekali. Ana wong salat ra iso maca Fatihah, salate rubo gedang, isane ngono iku kudu tetep salat. Aja pepe salate rasa cara fikih terus gak usah. Salat iku kok ida mala yudraku kullu, la yudraku kullu. Ana wong diutang 4 juta, ra iso nyaur. Tapi nak 1 juta iso nyaur, ya wajib nyaur 1 juta. Ojo pepe 4 juta ra iso mergo duwe 3 juta menisan ora. Ndak bisa malah hidroku kullu la hidroku. Eling-eling. Mulane masyhur nek ngene kok ida fikih misale wonten tiyang kok tangane keputus dari sikut. Nah keputus kok sikut berarti kan mahalul wajib hilang. Karena wajibnya basuh tangan kan sampai sikut dengan sikut maksudnya. Jebule sikutnya terputus mau karek bau. Ya cara ulama ya kon basuh, mergo iku wae kecelok tangan. Kalau enggak ada yang asal yang lainnya di makane cara ulama-ulama misalnya wong ihram wis gundul. Padahal tak halul nyukur rambut. Iku kan disunatno peso diliwatno ning ndase. Senajan to wis ora ono napa. Itu memang standar kaidah fikih gitu. Mala yudraku kullu la yudraku. Ibnu Abbas nak Idul Adha mau nyembelih pitik dajajau pitik jago. Ditakoki. Korban kok pitik ben. Mergo filosofine gitu, korban iku ya unta, sapi, wedhus. Tapi kowe nak ra iso wedhus aja terus blas.
Misalnya nyembelih pite atau tuku das sapi. Mergo dina Idul Adha iku wis diistilahno Allah yaumu uklin wa syurbin, hari makan-makan. Allah wis kadung ngaramno poso. Wis diharamno poso jebule keluarga iku mau goreng tempe. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lane nek ora kelar wedhus nggih pite. Tapi aja niati korban kok pite. Pokoke butuhe itu hari sing hari makan. Iku mergo edae malah yudroku kullu la yudroku. Eling-eling. Ya terus seperti itu. Dalam itu tadi, kalau dia sudah maksiat minum mabuk, jangan sampai maksiat membunuh. Jadi kita menghindari nahi mungkar bukan karena kita takut, tapi kita ini orang alim sering tersangka. Pancen wong alim cemen wedinan. Kene ora wedinan, kene iki wong pinter, paham. Paham, kene ora wedinan, kene iki wong pinter. Maksudnya nek ana masalah lebih besar, ya kudu dihen. Tapi nahi mungkar tetap wajib. Kalau itu dalam kendali Anda, wajib melakukan. Misalnya mungkin sing DPR kayak perda anti minuman keras. Mungkin kiainya nasihati, pernah sepuhe nasihati. Tentu ada urutan-urutannya seperti itu. Mau kalau balik tentang Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nak diundang wong fasik mati tetap nyolati. Alasannya ketika ditanya, 5 datu sholli ala fulan, wakot kana fasikon, dia itu fasik sekali. Niku jawabannya ini kula nangis tenan haru. Jawabannya ngeten, kula nu apal takbirin. Inni astahi minallah. Ayya'lama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Dia hanya jawab seperti itu. Aku nyolati wong fasik, mergo aku izin mbek pangeran. Izin kuatirku Allah ningali atiku seakan-akan maghfirahnya Allah itu tidak bisa menyentuh anak ini. Maghfirah Allah Ta'ala ku jembar, aku tetap nyifati jembar. Senajan aku gelo mbek wong iki. Iso wae maghfirah Allah jembar ya cukup nggo nyepuro cai. Piye jajan. Kula nyolati wong mati oplosan yo gelo tenan, dhewe wong fasik, tapi anggere eling. Tapi iso wae jadi di sepuro maghfirah Allah Ta'ala ora ngarah kalah mbek wong iki. Ya wis nyolati mbek gremeng-gremeng wis pokoke nyolati. Kadang bisa ke ibuke mergo salihah, kadang bapake gedang saleh. Kita ini kan itu kan sama seperti Rasulullah. Abdullah bin Ubay itu munafik. Masyhur, tapi ketika Nabi diaturi anaknya santri, saleh, alim. Nabi diaturi nyolati, mergo ngregani jeneng anak. Ini hidup ini sudah kompleks. Kadang wong itu berdua, tapi anak wong saleh. Kadang berdua mbake wong saleh. Daripada berdua mau minum kan mendingan daripada berdua nganti membu. Tapi kamu jangan mengatakan nahi mungkar tidak wajib, itu salah besar. Nahi mungkar ila yaumil kiamat tetap. Tapi tentu ada seninya, ada tahapannya. Bukan langsung nahi mungkar, kowe dijual tosi, kowe ra iso kerja, anak bojomu terlantar. Ibuke yo tangisan, sangka dosa mok mabuk, saiki dosa yo tosi kiai. Kan lebih berat bagi keluar. Wah. Tapi kedarani fatwa saya seperti ini rasa barani ilmu tunggal, Anda boleh punya rumus ilmu sendiri. Tapi aku yakin gak meyakinkan mau mesti gak ada perhitungan nih. Mau alasannya pokoknya apa? Tidak bisa seperti itu. Mulane macam-macam ya. Jadi kalau suwun sing ngaji kula misalnya ana tangga fasik penggaweane resepsi ini undang jutaan kok akate ngundang kiai cara aku nak kiai ini ada udur harus datang. Setidaknya dalam akad itu berarti misalnya akad Islami skore 10, maksiate di ono skore kan ono hitungane dhewe-dhewe. Tapi nak kiai ini ra teko sak akad kriminal kan kriminal dua-duanya. Disebut mala yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan semua perintahnya Allah mbok sithik-sithik lah dilakoni. Nah cara kaidah sing gampang apalane ya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Kowe diutang 4 juta ra iso nyaur mergo dhuwitmu mau 1 juta. Ya wajib nyaur sak. Aja kok pepe utangku 4 juta. Dhuwitku mau 3 juta ora usah nyaur wong ora kuat. Wah ya repot. Ya sama seperti Nabi ngendikan wong nak rabi iku kudu golek cawe wedok sifate papat. Asape apik, agamane apik, ya ayu ya di dhuwit. Tapi wong sing memenuhi sifat papat mesti ra gelem mbek kowe tak jamin. Lha ya nak Nabi ngendikan seperti itu, tungkahul mar'atu li arba'in di maliha wa jamaliha wa hasabiha fatwa bidzatid. Nabi itu tak titeni, nak ngendikan mesti diulang 2 kali. Mumpun kula niteni, kula niku hafal hadis kuwata. Nabi nak ngendikan itu 2 kali, diulang.
Tapi jika itu semuanya tidak bisa, maka fatfar bidzatid. Kamu ngambil perempuan, yang penting ada unsur demi agama. Nah kemudian demi agama ini ulama khilaf. Karena demi agama itu ya agak jelas. Nabi mau ngendikan demi agama. Misalnya saya ingin cawe itu, ayu. Rontok-rontok nakal, tapi orang anti nakal sing zina, rontok-rontok nakal. Nah kira-kira dirabi kiai udah dibunyai, nah dirabi badan narkoba ya jadi pengedar nopo. Dirabi santri jadi santri. Kalau kamu niat menobatkan orang itu dan menjadi baik, ya apa-apa rabi cah itu, anggap aja demi agama. Iku cah itu jadi capek. Tapi ada ulama yang mengatakan tidak boleh, khawatir nulari kue malah jadi elek. Jadi itu terserah masih. Sek nguji iman kan, ya sama. Kancanan fasik kan. Ono ulama darani kancanan fasik itu baik. Piye Nabi dakwah itu ciri khasnya nobat nawang fasik. Tentu dalam menobatkan butuh proses. Tapi ada ulama yang ikhtiyat, jangan kancanan fasik mari katut. Itu kan sama-sama ikhtiyat. Dia sama-sama nopo? Sama-sama ikhtiyat. Yang penting kita ini tahu secara kaidah Islam pokoknya eling-eling kaidah. Terus Ibnu Abbas agar bodoh niku dene nyebelah pite jago. Ya saiki misalnya sampean ra iso pite jago pokoke tuku daging sak kilo butuhe iku anak mangan daging sehingga ra nyalano panitia masjid ngoten paham nggih. Lah nggih misalnya untuk bagian daging kok masjid paling setengah kilo gara-gara kowe ra tuku daging sak kilo keluarga nyalano panitia napa masjid. Wes kere tomak hasud ngrasani ngelek-ngelek wong kan sempurna elek. Toh kue tomak itu hanya gara-gara kayak medit rano kono anakmu setengah kilo daging. Momen foto kono kan selesai. Anakmu isi teman daging, bojo man daging, gak kecangkeman untuk orang tua. Ekspert malah hidroku bulu, lahidro. Begitu juga nih masalah imam. Kalau nak sholat sering makmum, sampai sekarang sering makmurin, bapak kulo lagi sering makmum. Nabi itu ngendikan imam sholat itu. Dewi Nabi pernah Nabi ngendikan. Ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asannuhum fa in kanu fis sinni sawaan fa aqdamuhum hijratan. Yang berhak ngimami itu yang paling baik bacaan Qur'annya. Jika bacaan Qur'annya sama, maka diundi yang paling pinter fikihnya. Kalau pinter fikihnya sama yang paling sepuh. Kalau yang paling sepuh sama yang paling dulu hijrah. Itu juga dawuh Nabi. Tapi kalau nuruti dawuh ini, imam harus diseleksi. Kudu Fatihah yang benar. Kadang mau ngapal Quran rapati ro fikih, kadang ahli fikih rapati iso maca Quran. Kan enggak ada yang sempurna. Itu ya dawuh Nabi. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wes gak usah kecangkeman, gak usah ribet wong imame tau nglafadzno la ilaha illallah. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe makmum mbek wong sing nglafadzno la ilaha. Sebagian riwayat malah sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kowe salat makmum wong imame fasik lah. Piye pas salat ora fasik. Wong pas salat. Mulane Ibnu Umar nanti makmum hajat. Hajat itu gendo-gendone wong. Ibnu Umar nanti makmum. Takoki lha jenengan kok makmum fasik. Ya pas apik. Pas salat berarti pas apa? Pas apik. Jadi eling-eling. Jadi Nabi nak ngendikan itu biasanya diulang 2 kali dalam satu konteks. Nah ini yang menjadikan para fuqaha melahirkan hukum la yudroku kullu la yudroku kullu. Al-maisur la yasqutu bil maksud. Eling-eling. Terus kula suwun iki penting sekali. Kok sakniki wong karepe Islam ku ideal. Ora ana wong kafir, ora ana wong fasik, dunya ku steril. Sehingga ana wong fasik terus uring-uringan. Lah zaman Nabi Sugeng apik-apike makhluk ya Kanjeng Nabi, wae ana wong munafik. Ya ana wong kafir. Apa Nabi pas dadi nabi terus wong kafir mati kabeh, munafik mati kabeh. Anane wong saleh tok ya ora ana. Dhisik wong kafir ya akeh wong munafik. Kowe trimo kiai kok arep-arep ora ana wong kafir. Kowe iku sapa? Paham ya? Biasa wae ana fasik. Mungkin ya untuk fasik kan biasa wae. Padha fasik ya ada keberatan ana kok. Wah ana. Apa zaman Nabi Sugeng terus kok ana fase karo ana munafik ya kuat. Ini biasa wae, anggap ae tantangan. Anggap ae napa? Dadi eling-eling ya, kula suwun misale terpaksa ana wong fasik sing tukang gedeng kiai kok mati asal dekne Islam nak sampean nganggur ya melok nyolati. Iku ya oleh. Nak misale terpaksa sampean milih ndak nyolati karena ada tokoh yang diikuti yang ngongkon santrimu nyolati. Sing penting jangan sama sekali ndak disolat karena disolatkan itu haknya mayit. Tapi kalau semua kiai mensalatkan nanti dikira orang fasik sama orang soleh itu sama saja, sama-sama dapat perlakuan
khusus. Itu ya repot. Mulane Rasulullah sirine tiyang sing mati bunuh diri atau tiyang sing gak ada utang Nabi mboten kersa nyolati. Tapi Nabi ngutus para sahabat sok nyolati. Ya iku wong fikih nyimpulno ya dinggo zajron, dinggo peringatan ben wong iku wedi fasik. Mergo nak fasik Nabi ra kersa napa nyolati. Tapi sahabat kan nyolati go iling-ilingan orang mukmin apapun fasiknya punya hak mendapatkan di surga. Alasan ketiga cara kula nggih tadi alasan tradisi. Jika orang fasik mati, orang fasik mukmin, saya ulang lagi orang fasik mukmin. Jika orang fasik mukmin mati, semuanya kita tidak nyolati. Pasti orang fasik akan bikin tradisi baru dalam memakamkan mayit. Dan itu iso dipendem medhep ngetan ngulon ngalor ngidul. Kita lebih kesulitan lagi kalau itu terjadi. Sama akadnya nikah anaknya orang fasik. Gus anak kula kawekno, Gus. Yus, macam-macam Gus, kabare wis ngene-ngene. Matekno wong. Yus, mos tak karo-karuan ke sana. Tapi saiki kepengin kawin waktu. Tak kawekno. Tapi itu tadi, suatu saat kita kandhani anak sing produk ilegal, bapake iku ora waline, sampe nak kawin misalnya waline hakim, itu diterangno. Suatu saat butuh momentum disebut butuh ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Kalau orang-orang fasik melakukan akad nikah kamu tidak datang, repotnya nanti akan menciptakan adat sendiri. Saiki wong fasik sak Indonesia apik kabeh dalam hal ini. Wong ra salat laku nak wong tuane mati ngundang kiai. Jadi semua asane tetep kiai, akhirnya acarane itu salat. Mendeme ya madhep ngulon. Bariku ya tetep minha khalaqnakum pokoke ya fulan takoki pangeran marbuka wis pokoke adate ngono. Lah nek misale wong kiai ora ono sing teko fase kabeh ge adat baru bari mati wah kancamu ngombe mati sitok cah. Ngono tok wiridane. Kok sing di toko sing diutangi, wah semrong bayar mati. Tapi nek sing adate kiai kan ngono wis adate kiai kan muga-muga disepuro dosane. Wis ngono tok. Ono yo dikandani cung siku tok sing lakoni mulya aja niru kan diskusinya kan seputar itu, omong-omongannya kan seputar itu. Kowe eling-eling nggih, mulane cara fikih fatwane nek kowe eling-eling wae la yudroku kullu, la yudroku kullu. Misale kira kelar kaji, ya nek wong kaji wis sangoni, aja ora kelar kaji ora wong kaji malah hasud. Ya sangoni. Ben sebagian rezekimu melok nganter dia ke Mekah. Di KPD ono kaji kira kelar kaji dhuwitmu mok 1 juta, gak kelar kaji. Ono kaji sangoni 1 juta. Omongi sing kaji niki damel jajan te Mekah. Jadi sebentar takoki pangeran kowe ora kaji boten kelar Gusti, tapi dhuwit kula mun bedar te Mekah. Kan keren. Kok iso? Lah niku sing kaji-kaji kula sangoni. Niku blonjone nganggo harta kula. So tak tahu siapa pangeran wis pinter wis apik. Lho nggih tenan, kula niku boten sombong. Kula riyen niku yen pun alim kalian bapak kan mondok Mekah kula boten purun. Pikiran saya itu ora kepengin teng Indonesia mau. Tapi kocok-kocok kula sing mondok Mekah niku kula sangon. Pikiran kula wis sederhana. Nak ora iku aja blas. Nek pintere Ki Jawa niku nak ana wong kaji tangga-tanggane kok nyangoni. Lah saiki kena LSM malah wong sugih kok mbok sangoni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kono wis sugih kok sangoni kono kelar kaji kira kelar kaji malah sing ra kelar kaji nyangoni sing kelar. Lha iku pikiran wong LSM ora pikiran wong bulat niku. Wong LSM kan bela sing melarat, harusnya sing kaji sing sugih ngeke iku yo jualikan sing melarat. Logikane ora ngono, kowe wis ora kelar kaji. Mbok yo nyangoni sing kaji. Ben dhuwitmu beredar ning Mekah, buktekno nek kowe seneng Kanjeng. Wong nanti saiki jadi dhek ya. Yen ana kaji kula sangoni iki kan kira ya. Perkara nek rupiah kuwatirku dibelanjakno ning Indonesia, tak akal ya. Dadi aku sering ngijol real, aku wis kadung pinter, tak akal. Aku dhek real, dadi nek ana kaji tak sangoni. Ada aku terkenal ngalim, tak sangoni iku bangga. Ngono sang. Kowe gue belanja di Mekah, nak PAP ya gue sudah kau fakir meski nak AP pas-pasan, pokoknya gue belanja, penting belanja nih. Mesti di Mekah itu sih real, kayak iso di belanja noneng. Mereka nak rupiah kan resiko kadang. Jebule ra digawa tetep anak ini ngomah wah ora Mekah. Tapi kalaupun itu iya ya ora masalah, indah tetap kamu seneng haji. Enggak masalah nggih, sang rupiah lah enggak masalah. Misalnya duitmu sing kok digo dikekno anak ini ngomah ya ora masalah. Karena niatnya sampean wis pokoke hormat yang napa. Mergo wae pokoke kok efektif malah yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau sesuatu tidak bisa ideal jangan ditinggalkan sama. Mumpun niku kok itu.
Niku masyhur. Semua agama seperti itu, semua fikih seperti itu. Wong ra iso salat ngadeg, ya lungguh. Ra iso lungguh turu laya-laya. Ra iso turu laya-laya salate mbek aplang. Ora iso isyarah nganggo kedhek. Gak iso nganggo nglakokno salat di dalam hati. Iku mergo mala yudroku kullu la yudro. Ora kok ngene, salat iku wajib ngadeg. Berhubung aku ora iso ngadeg, mongko ora wajib salat, gendeng. Kaji iku kanggo sing mampu. Berhubung aku ora mampu kaji, ora usah nyangoni wong kaji. Wah, ya repot napa antem ngono. Ora ono ulama ngono kuwi. Paham ya, mulai sakniki sok musim haji nek ana tonggo-tonggo haji wis ana. Yo pantese wong sangu kaji ra 10.000 musuh. Bangunane petuku siome. Nggih pantese. Mulane akeh wong laras ora kelar kaji, engko tambah melarat tambah ra tau nyangoni wong. Paham ya, dadi wong kudu ngaji ki ben ro. Pokoke kok ide eling-eling, pokoke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Iki contoh paling gampang ngene iki. Napa nggih? Paling gampang contoh salat. Salat itu wajib ngadeg. Nek ora iso ngadeg, ora iso lungguh turun. Ora iso turun, laya-laya, gak iso kedhep. Gak iso kedhep ajrus salat fi qalbi. Kabeh salat niate dilakokno teng doa. Tapi ora ono terus salat wajib ngadeg. Nek ngadeg ra iso berarti ra wajib salat. Maca Quran iku wajib nganggo tajwid. Nek ra iso tajwid ora usah maca Quran, iku fatwa gendeng. Yang bener ya Quran itu wajib baca nganggo tajwid. Nek ra iso sak isa-isane mbek wajib belajar. Ngono terus. Ya padha. Wong sing apik nak salat nganggo pakaian sing rapi, nganggo kelambi takwa, nganggo sarung. Nek iso kelambi takwa, ora usah kelambinan. Yo ora ono iku. Pokoke agar pokoke eling-eling mesti seperti itu. Pokoke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Pun kula terangno. Walaula antusibahu Walaula antusibah umpama ora mekenani hum ing kafir Mekah apa musibah napa musibah. Ukubatun tegese siksa. Bima kelan perkara kedamat kang nglakoni apa iki. Apa pira-pira kekuasaane utawa tangan-tangane wong akeh minal kufri sanging kekafiran wa wiri lan liyane kekafiran. Fayaqulu mongko padha dawuh utawa padha ngucap sapa ngakeh Rabbana do pengiran kita. Laula arsalta mbok yo ngutus panjenengan halla arsalta. Mbok yo ngutus panjenengan ilena maring kita rasulan ing rasul. Fanat tabi'a mongko anut kita ayat 3 ing propro ayat ingsun. Ini iki kula tambah iki ben sampean tambah yakin nggih. Sayyidah Aisyah niku nate mateni cecek. Kan kaya wong nganggur kan, wong kok mateni napa? Tapi Kanjeng Nabi ngaramno mateni kodhok, iki kodhok tenan napa? Mergo barang iku ora iso ideal lah, iku sesuai komitmen iku wis nyenengno. Kula baleni malih iki barang ora iso ideal lah sesuai komitmen wis nyeneng. Iku mergo malah yudroku kullu la yudroku kullu. Cecek iku zaman Nabi Ibrahim diobong, iku melok nyebuli ben tambah seru. Gak kurang ajar. Lah mulane wong kudu rada dendam mbek cecek. Dasar ya ora sopan meneng dhuwur-dhuwur ae paham. Tapi kodhok pas Nabi Ibrahim diobong lalu lalang njupuk banyu disemprotno ning geni mergo kepengin melok mateni. Padahal ya ora mungkin semprotane kodhok kok mateni geni kaya ngono. Tapi cara kowe dadi Nabi Ibrahim roh kodhok seneng. Roh cecek man. Iku nunjukno malah yudroku kullu. Ora apa pengene jare kodhok. Wah, aku njupuk banyu ora ana gunane ba. Geni sakmono gedene. Delok wae malah mangkelno. Paham ya? Dadi lagi-lagi perilaku iku senajan ora ideal, iku tetep ana nilai komitmen. Nilai komitmen iku wis nyenengno, iku mau kodhok di komitmen melok mateni geni. Cecek malah melok jebul ben. Lah iya sebulane cecek ndak nganti sepiro kan ora ono pengaruh. Paham ya? Ya wis ngono, kowe takarrub ila Allah ya ngono. Mulane nak bengi ku tahajud. Terus arang-arang paling gak pangeran ku pirsa, saya saiki eling aku. Senajan to tahajud itu akeh-akeh ya rasa. Aku yakin wis akeh-akeh ya rasa. Pendak utange akeh, kasus akeh macam-macam. Tapi kan lumayan pas di masalah ini mbek pengen. Ora usah tahajudku rasa paling ora ikhlas mergo aku demi ngene. Wis ora ikhlas lah nglakoni sik ikhlas barang kok angel. Mergo mau malah yudroku kullu la yudroku. Jadi komitmen itu penting. Karena opos cecek gak pati dihormati, kodok cek dihormati.
Kok kodhok ku melok kangelan njupuk banyu ngalor itu disemprotno ning geni. Wis saiki ngene lho. Kowe ketemu cah wedok cek calana, ngidoni kowe ra kenek. Mestine nek alasane mangkel mergo kenek jijik. Kan kowe ya nyatane ra kenek. Kowe mangkel gak didoni ra kenek. Wis jarak 10 kilo, 10 meter. Ki Mustofa liwat terus kowe mangkel ora? Alasan mangkel apa ora kenek? Ya mergo wis mangkel, ngono iku wis padha cecek kuwi wis mangkelno. Terus misalnya ana wong melarat, Ki Mustafa ape jamaah disaponi ngarep tokoh besar mau liwat besar. Kowe kan seneng menajan ora ana gunane, cara kowe guna ya duwe iku misale. Tapi tetep seneng mergo de komit. Ya wong saiki hukum ini iki seraro, sangger iso terus blas. Hormat kiai ini ra iso sing gedhe sampe blas. Mbek Nabi yo ngono, mbek haji ngono iku ora didikane Nabi. Didikane Nabi niku sing disimpulno para ulama fuqaha napa malah idroku kullu la idrok. Lan kula niku mboten sombong, kula niku mulai mondok sarang nganti saniki sering nganggen kambi hem niku putih. Kula jarang nganggo kambi bathik, perkara aku cobane seorang, aku coba sunah Nabi, nek ora ya sementing putih. Yes. Tapi aku ya sering nganggo kambi ra putih ben nunjukno nek ora wajib. Wis padha enak, ibu iku iling-ilingan. Pokoke bom 11 iku aja, bom 11 iku. Engko nek 11 iku repot. Soale mangan iku beras iku bergizi. Terus kowe di kesimpulan arek kelar tuku beras anak ora usah mangan iku kacau. Nek beras yo jagung to opo, wis pokoke walhasil eling-eling iki. Iki penting nggih, mergi kula nu saiki sersat tenan. Ora kelar kaji, nek ono kaji malah. Wae ngene kaji bareng. Aku malah komentar, ora kelar kaji malah komentar. Mari kaji ku kuotane muter mari wong kaji bolak-balik kok apa. Malah cangkeme nduk ndi ono nyalano sing kaji bolak-balik macam-macam. Engko dinteni ora kaji-kaji. Wanan. Ya mau mulane kula suwun. Mun niru Ibnu Abbas tarjuman Al-Qur'an Idul Adha. Kula nggih nate melarat. Zaman kula merantau teng Jogja sik melarat tuh angger Idul Adha nggih kula nyembelih pitik. Nek gak gitu bas daging. Setengah kilo napa pinten. Nggih butuhe iku siji Allah wis ngaramno poso dina Id. Mergo hari makan-makan ya wis makan. Nomor loro ngilangi tomak ning panitia masjid. Engko kena tomak kecewa terus grem. Wis kere grem menghasut. Double-double dosa. Lha iku sing mlebu kadal fakru ayakuna kufran tambah fakir tambah ngawur. Tambah fakir. Tapi nek kowe nyembelih pitik ta bebek entek aja tikus lah iku kan terus. Ora oleh ra tikus. Soale sing halal sapa kono. Iku Ibnu Abbas ku hebat. Jadi dia foto-foto gak nyembelih nopo? Wedhus tapi nyembelih nopo pitik. Ketika ditanya, "Apa ini korban?" Gak. Lah kok pitik? Apa ada syariat korban pitik? Gak. Tapi pokoknya jare Allah, yaumu uklin wa syurbin hari makan-makan. Ya aku nderekno Allah iki hari makan. Eling-eling ojo kok terus gas wae eling-eling ojo bangsa napa. Mulane ning hadis bagian niku, mulane ulama kan khilaf. Cara Imam Qurtubi itu ada kemungkinan boleh kurban pakai pitik. Tapi aja dak kok masjid kok diguyu wong, paham ya? Alasan Imam Qurtubi masuk akal. Nabi nate ngendikan ngeten, sampeyan hafal hadis iki. Wong sing berangkat Jumatan awal iku fakaan nama qoroba badanatan, padha karo kurban unta. Wong sing Jumatan berangkat jam 10 padha karo kurban sapi. Sing awal sih, wong sing berangkat isuk, misalnya jam 8 atau jam 9 ning masjid, padha karo kurban unta. Nak rontok mepet, misalnya jam 10 sapi. Nak mepet setengah rolas, niku padha karo kurban pitik. Enggak redaksinya hadis fakaan nama korba dajatan. Berarti nak setengah 11 atau jam 11 padha karo kurban pitik. Terakhir dari Nabi, nak Jumatan mepet ape khotib munggah padha karo kurban endok. Nabi mistilahno iku kurban, paham ya? Paham maksudnya? Berarti misalnya Idul Adha kowe korban dok sak kilo ya jenenge korban ngoten maksudnya. Paham sih Pak? Tapi kita ben ra kontroversi aja gawe ning masjid. Wis pokoke digo dhewe ngono ae, paham? Lah di masjid lucu to. Panitia ini apa itu? Dok ya ini sak kilo. Dok apa puyuh kok malah akal kabeh kan. Cilik-cilik. Tapi menurut pengamatan kula, umpama yo tenan ku tetep apik, tapi aja masjid syaratnya. Taruh saja sak kampung wong 600. Utawa sak kampung wong 300.
Sing sugih korban sapi, sing rodok sugih korban wedhus, sing melarat-melarat itu udah nyembelih pitik, tetap ada makan-makan satu kampung. Sementing dina iku ya uklin wa syurben hari makan-makan. Jadi nak ndelok hadis iku cara Imam Qurtubi iku wong Nabi ngistilahno koyok korban unta, koyok korban sapi, koyok korban pitik, sing Jumatan mepet guri koyok korban ndok. Kok di kanca mondok dhisik kurang ajare ra karo Jumatan iku guri. Kok gak tau kok ngarep padha karo korban unta. Indonesia unta mati. Kok guri ya untuk ndok gampang masakane. Kurang ajar. Oh, celek ya. Nak kula nyen kesunatan Jumatan kok guri. Kok nak ngarep sakake khotibe sungkan. Nak kula niku wonten. Lha nggih, misale kula kok ngarep terus khotibe Mustofa runtusen. Pokoknya khotib menek-menek barang khutbah terus ini guri kiai ini ayo dagelan mana. Malah ra iso omong saking sungkane. Paham gitu terus mulane ngaji ya ben sampean ngerti. Dadi ulama riyen niku saking kepingine nuruti perintah pangeran ngantos ngoten. Karena Nabi nak ngendikan jan diulang-ulang. Dari yang standar ideal kayak tadi, sing ngimami iku apike ya sing paling apik macane Quran. Nak padha ya sing paling pinter fikih. Nak padha ya paling sepuh. Nak padha ngene-ngene. Tapi Nabi ya nate ngendikan, wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan la ilaha illallah. Mulane kula niku sebagai kiai ben go contoh kula salat sering makmum. Kok ya ana kelompok tertentu moh makmum mbek wong liya. Wan kebablasan. Ora salate wong liya ku ras. Dadine sombong, wong bayangno ideal itu malah dadine napa? Sombong. Kalau nggih nate de kanca niku, riyen zaman ning pondok iku salat nak kiyaine ra sing imami ora gelem salat. Kudu dianggap santri ku padha. Nyatane rata-rata ilmune ra manfaat, mergo sombong. Kuwi makmum sampean niku gelem sinten mawon purun. Wong kula nate Jumatan teng daerah Purwodadi ramen kula cek taun pinten. Badhe teng Jogja kula riyen nak teng Jogja kan ngebis numpang keli. Teng satu desa niku Jumatan niku tiyange mung selawe. Imame maca Quran wis ra karu-karuan, sok nek cara fikih masalah. Iku kula di daerahne santri kali. Santri kali kula sing loro mboten ada, gak usah. Ya ada barang aneh-aneh. Di cara madzhab Imam Syafi'i nek mboten 40 rasa. Wis intikal madzhab wis ilmu ku sakeh gak masalah. Mergo tak pikir sederhana seperti itu. Imame kula tangkleti, Mbah Jumatan wong 16, ya alasane masuk akal. Yang mriki niku mboten purun salat zuhur. Wong Jumat-Jumat kok salat zuhur. Jumat-Jumat ya Jumatan ya piye gitu. Nah cara fikih Syafi'i kan kalau jumlah itu tidak 40 maka harus salat zuhur karena Jumatan minimal syaratnya 40. Tapi mau praktekno ya kangelan. Wong kepingin Jumatan, dina Jumat kok salat zuhur. Makanya kita harus pakai kaidah malah hidrokulo lah hidrokulo anggap aja itu pemanasan. Paham ya? Anggap aja apa? Pemanasan. Toh kita iso ngekeki solusi intikal mat. Jadi iku cara madzhab Imam Malik Jumatan itu pokoknya sing keceluk jampun itu kelompok cek 12 cek 14 pokoknya wis jampun. Jampun itu kelompok. Nak cara cerita ning dunia habaib malah luwih seru meneh. Ada habaib Jumatan di satu kampung jumlahe wong iku mau 16 wae pira. Takoki. Tapi Habib alim takoki. Ya Habib, lima adalah tu'idus sholat wa anta syafi'iyun. Kenapa ada sholat padahal kamu syafi'i? Waqat kanu duna arba'in. Mereka itu tidak sampai orang 40. Jabe, aku itu jumlahnya podo karo wong 1000. Jadi tak tambah aku itu podo karo wong 1000. Malah penak ya. Nah kalau cara GR kalau mau ketambahan aku cukup. Tidak apa-apa seperti itu. Tapi orang krono kita arogansi fikih tidak mengaturannya seperti itu. Malah idrokukulu, la idrokukulu. Kowe wani misale diwalik. Wong kene mau wong 16, wis rasa Jumatan. Salat zuhur wae. Terus kapan mereka membina satu komunitas sing nglakoni Jumatan? Kalau di kanca jenenge Samsul niku teng pedalaman Kalimantan, riyen daerah ilegal loge. Zaman pemerintahane Pak Harto. Mbok haram mbok ora ku yo ora. Wong aku ora polisi ora wajib ngukumi ilegal utawa ora ilegal. Pokoke jelas melarat dengan anti kerja ngoten yo melarat. Itu dia di tengah hutan, ya faktor melarat dia juga gak ingin ngelawan pemerintah. Orang kerja di tengah hutan itu kan gak niat ngelawan pemerintah kan, ngelawan kemiskinan sendiri. Dia ora ada kepentingan ngelawan apa? Kadang kita ya berlebihan, ngelawan negara. Orang dia niat nak ngelarat itu, niatnya kok ngelawan. Kecuali bosnya itu nakal tenan, suka kok.
Nah itu tapi juga sama ilegal logging itu dosa cara kula lah itu dosa nyolong kayu itu dosa. Tapi nak melarat nggo mangane tok ya sing pokok-pokok ya sempo takokno pangeran sing duwe pangeran aneh-aneh. Itu yang kerja itu banyak, enggak sampai 40. Tapi nak Jumatan dijak dhuwur ya ora gelem. Jadi dikekno langgar. Engko pindah meneh pindah. Dia pernah ngaji takrib khatam. Nah cara takrib kan kalau orang tidak mustautin, tidak berdomisili, tidak wajib Jumatan. Yang wajib Jumatan orang yang mustautin berdomisili tetap. Padahal dia itu pindah-pindah. Tapi alhamdulillah wong nek kangen pangeran yo ora iso, nek gak Jumatan ra gelem, Gus. Ya akhirnya tak fatwani ya Jumatan nah. Engko pindahne Jumatan ganti, musolane kok kayu men pindah ngalor gitu. Ya mau mergo sing nganggo kaidah wae malah idroku kullu la idroku. Wong kok pengen sujud mbek pangeran kok mbok larang. Wis mergo agar wong fikih diwalik ya ora iso jawab. Ana wong salat sujude merkongkong, rukuke iku ngene. Salate rasa. Wis, oke rasa. Terus saiki pertanyaane diwalik. Ana nglatihan takarrub, ana nglatihan marep pangeran, tapi jenengan nglarang, hukume sepundi? Wong fikih kok nek diwolak-walik. Saiki ana wong fasik. Kiai kok kancanan fasik kiai apa? Terus diwalik. Bina tiyang fasik angsal boten. Ya apik, nak bina ya apik. Lah nggih bina niku ngancani riyen. Pokoke wae kena. Wis pokoke ngerti wis lha iku mulane darani fikih. Malane ana ijtihad. Ijtihad itu nanti melahirkan sudut pandang yang berbeda. Dia melahirkan sudut pandang yang misalnya kowe seneng mbek kiaimu, apike piye? Ya apike jarang sowan, kok sering ku mari ganggu. Wong kabeh ulama dhisik wis gawe wata zurhiban tasdak huban. Kita tambah sering jarang ketemu mesti tambah seneng. Nah ketemu terus mari napa? Bosen. Misale kira bosen kiaimu sing bosen. Ya seperti itu termasuk cara. Terus ada orang yang mengekspresikan seneng itu sering sowan. Ana sing jarang sowan. Alasane anak sering sowan sering ganggu, berarti itu tidak baik. Jadi misalnya wong pacaran kan ya padha, SMS-an terus, berarti bukti seneng geling terus. Tapi nek diwalik, SMS-an terus berarti ganggu terus. Wong seneng kok ganggu. Ya karena itu fikih. Fikih itu seperti itu cara pandang. Malah nang khilaf Abu Hanifah, Imam Malik itu agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Ya agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Mulane itu sono kuno, tono ora kuno. Imam Syafi'i ditakoki, bukankah Anda sebagai orang alim itu tahu kalau kunut itu tidak selalu dilakukan Nabi? Dari Imam Syafi'i ya saya tahu. Tapi kenapa Anda kunut terus? Jawab Imam Syafi'i sederhana. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti menjadi hukum sunnah. Ya oke, jari sing menentang Syafi'i. Kemudian sunatnya ini terus apa tidak terus? Ya terus. Ya sudah saya milih sunatnya kunut itu terus. Apakah Nabi poso Senin Kemis terus zaman Sugeng? Ya enggak. Terus apakah poso Senin Kemis itu kesunatannya terbatas karena Nabi tidak selalu Senin Kemis? Ya enggak. Nabi itu sedekah terus apa kadang-kadang? Ya kadang-kadang mosok mulai jam 6 nanti jam 6 sedekah terus. Nabi melakukan sedekah juga kadang-kadang. Tapi sunatnya sedekah terus apa kadang-kadang? Itu cara pandang Imam Syafi'i. Tapi cara pandang Abu Hanifah enggak. Nabi kalau melakukan jarang-jarang ya kita nirunya jarang. Jadi Abu Hanifah ya sering kuno tapi jarang-jarang. Pokoknya tahu winning-nya kan Nabi pernah. Itu cara pandang seperti itu. Ya sama sahabat juga banyak. Ada yang senang Nabi itu sering sowan, ada yang enggak. Alasannya aku nak sering sowan, sering ganggu beliau. Di situ sering sowan. Ya sama itu sudut pandangnya seperti itu. Makanya saya ulang-ulang dalam banyak hukum fikih itu biasanya hukum itu diulang 2 kali. Ya hukum itu diulang. Sama tak cerita nih, Imam Syafi'i itu punya teman dekat yang alimnya sama dengan Imam Syafi'i, jenis Syaiban Ar-Ra'i itu masyhur. Syaiban Ar-Ra'i itu orang alim yang humul, dia di kampung terus tukang angon wedhus sampai darani Syaiban Ar-Ra'i. Itu alim sekali itu. Sing alim populer Imam Syafi'i dia di kota, beliau di kota. Tapi senengane jagoan mbek Syaiban Ar-Ra'i. Sampai muridnya Imam Syafi'i itu protes, mislu katas alu hadal badi. Sak alime jenengan kok takok wong desa. Dari Imam Syafi'i uskut, kowe ku alim. Saiki wong sing alim padha mbek aku karek dene tok. Wong teng desa bedui. Pernah diskusi mbek Imam Syafi'i. Iki eling-eling sing marat-marat. Diskusine ngaten, Imam Syafi'i takok, "Kaifa taqulu ya Syaiban Ar-Ra'i fi zakat?" Cara kowe zakat itu piye? Jare Syaiban Ar-Ra'i, alamat dabi awal alamat dabika. Menurut mazhab saya apa mazhab kamu?
Ya cara madzhab apa tak kok madzhabku. Madzhabku aku roh dhewe jare Imam Syafi'i. Cara madzhabku zakat ora kudu sak nisab. Agar wong di dhuwit wajib zakat. Senajan to ora sak nisab. 5 ada. Apa nak dhuwit sithik terus gak subhat? Saiki tak takoki sing ngaji mbek aku, apa nak dhuwit sak nisab terus gak subhat? Kan ya subhat kita cek dhuwit akeh cek sithik ya sama-sama kemungkinan ada subhat. Mungkin di sawah sithik wae kok sengketa keluarga. Sing kerja misalnya parkiran kadang lahan milik orang lain. Sama. Nanti jadi wong melarat kode kula pemulung yo repot. Tekan mek kuwi melarat kok dijupuk. Mergo kadang ku ana wadah bak iku wis elek. Ditakok ning mburi omah nggo makani pitike. Wong sing duwe yo melarat, pemulung liwat daga bekas dijupuk piye gitu. Melarat makan orang. Nah, saiki pertanyaan terus pemulung duwe dhuwit ora sak nisab. Cara kula ya wajib zakat, piye-piye donyane kok subhat. Terus dari Imam Syafi'i, masuk akal to ora? Enggak, pendapatnya Syekhan Ar-Ra'i masuk akal enggak? Masuk akal. Apa donyane wong melarat terus gak parek subhat? Ya parek, mulane kudu dizakati. Terus Imam Syafi'i ngendikan, "Sodak tako ya bener, tapi agama anut kowe kacau." Piye-piye dawuh Nabi sing jenenge zakat itu tuqadu min aghniyaihim faturadu ala fuqarahim. Wong donyane sing sugih dijupuk terus dikekno sing melarat. Lah nek sing melarat wajib zakat dikekno sapa? Tapi gojol-gojol kan padha wong alime. Tapi agar wong sapi dilingno apa donyane melarat ra subat yo padha wae. Lah iki pentingnya antar wong alim. Itu fikih karek diolak-walik. Tapi syaratnya kudu wong alim sing istimbat, sing istidlal kudu tiyang napa? Malah nak donyane melarat ora kula nganti saiki yo jek rem sugih ge sering zakat perkarane yakin nak subate ge kan. Nggih to bulat lah. Ya pokoke ngoten lah. Kemene dunya-dunya sing kerja teng macam-macam wis. Pabrik ngono bekas-bekas pralon cara manajere iku limbahe bape digawe apa. Tapi cara pikirane sing delok iki ora kanggo tak pemulih. Wis dirosok. Nah, itu iso wae indawa itu masalah. Tapi kamu mengatakan masalah umume wong nak rosok itu dijupuk. Kowe muni haram ya ora apik umume wong rosok itu dijupuk. Tapi muni halal kadang sing duwe cek Bu. Ya mau kok contone mau bak dak kok guri. Sing duwe ya wong melarat. Bakku ilang Gus perkara dijupuk pemulung padahal tak nggo aku. Wonge marah sing jupuk ya. Ini cara Nabi Adam ayo ngenes. Sitok ya anake. Nah misalnya terus kita jadi pemulung terus di duwe ora sak nisab. Terus kowe wajib zakat. Itu Imam dari mana cara Syekhan Ar-Ra'i. Nah cara aku ya wajib zakat itu tadhirul mal. Nyucekno dhuwit, nyucekno donya. Wal mal qalilun am kasirun mesti fihi asyuk. Donya cek sithik sing akeh mesti padha-padha ana napa? Ayo terus Imam Syafi'i ya. Mulane Imam Syafi'i agar sumpah ku masyhur guyonane Imam Syafi'i mbek Syekhan Ar-Ra'i niku. Guyonane Imam Syafi'i mbek Syekhan Ar-Ra'i. Fayaqulu Rabbana. Ya tapi kita secara madzhab tentu ikut Imam Syafi'i ya karena tadi akan membingungkan cara pembagian zakat jika yang melarat ya zakat sebagai muzaki di saat yang sama kita statuskan secara fikih sebagai mustahil. Engko amile bingung. Laula arsalta ilaina rasulan fanat tabi'a ayati. Kamu kok anut kita ayat ing propro ayate panjenengan ail mursal kang den utus biya kelan ayat. Kang diutus sapa rasul biya kelan ayat. Wa taqwanakuna lan dadi ana kita minal mukminina setengah sanging propro mukmin. Wa jabula la tijabe laula iku mahdhufun den dua. Wa mate perkara badha kang sause laula iku mubtada dadi mubtada. Wal makna te maknane iku laulal isobah umpama ora ana te mekenani matene isobah iku kenek musibah al musabbab kang den sebabno anda sang isobah apa kauluhum apa pengucapane wong akeh aulaula kauluhum tama ora ana utawi umpama ora ana te pengucapane wong akeh al musabbab kang den sebabno apa kauluhum anda sang musibah la ajalna yaktine bakal menyegerkan ingsun ngesusokno ingsun nyepetno ingsun hum ing wong kafir bil ukubati kan siksa. Walamma arsalna lan ora bakal ngutus ingsun ilahi maring para kufar rasulan rasul. Falamma ja'ang wong semangsane teka gum ing kabeh apa hak apa kebenaran. Maknane hak iku Muhammadun tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min intina sanging sisi kita.
Kalau mau kau podo komentar sapa kufar laula utia, halla utia. Mbok yo den kei sapa Rasul, maksudnya sapa Muhammad, mislama utia, sepadane wis dikei sapa Musa minal ayat sange ayat. Kalyadi kaya dene tangan albedo, kalyadil bedo, kaya dene tangan sing mencorong. Walaso lan ditongkat wa ghairi himalan yane yat lan aso. Awil kitab utawa kaya kitab oleh dikei jumlah talhali jumlah wahidatan kang siji. Mesti Quran nak diturunno sithik-sithik. Mbok yo Muhammad ku nak duwe kitab suci diturunno langsung kaya zaman Taurat. Kala dawuh sapa wa taala awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Awalam yakfuru ana ta ora kafir sapa ngakeh. Bima kan perkara utiya kang den paringi sapa Musa min qabl sange sedurunge iki. Ai khaisu qalu sekirane ngucap sapa kaum Musa fihi kalau ngucap sapa ngakeh fihi ing dalam Musa fi Muhammad ing dalam Muhammad oleh komentar sakhironi utahe Musa lan Muhammad iku padha-padha tukang sihir. Manane ngeten ketika Rasulullah Muhammad diutus pangeran jare wong kafir Mekah Muhammad itu rasul ora kondang kaya Musa. Nak Musa no kondang duwe tongkat sing iso go nyeblak segoro. Terus jawabe pangeran enak. Apa zaman Musa wong terus iman kabeh padahal di tongkat sing kafir yo akeh. Ya kok saiki Presiden Jokowi dari rakyat SBY, padahal zaman SBY diprotes dari rakyat Habibie diprotes dari rakyat Pak Harto diprotes dari rakyat Soekarno. Padahal zaman Soekarno ya diprotes. Ya sama ya. Teng dunia kiai ya sama. Angger anak kiai dari rakyat Abai, padahal zaman Abai dikomentari wong rakyat Abai. Terus ngoten iki. Zaman saiki rakyat dhisik. Lah zaman dhisik diprotes rakyat dhisik di. Saiki apa-apa larang ora kaya dhisik. Padahal wong dhisik lane pangeran ketika Nabi Muhammad diprotes. Muhammad ora duwe mukjizat kaya Musa. Jawabe pangeran sepundi? Apa zaman Musa wong terus do iman? Nyatane nggih mboten padha wae. Lane sing ati gedhe. Dadi kiai sing ati gedhe. Zaman saiki rusak ora kaya zaman Mbah dhisik iki, Mbah Kiai iki. Padahal zaman Mbah Kiai iku wong ya sing fasik ya pirang. Misalnya wong nek komentar, zaman Gus Dur kok zaman Mbah Hasim. Zaman Mbah Hasim wong abangan ya akeh kudu wae. Nah, ada betul mau bahas zaman Nabi Muhammad orang munafik, ya kayak orang kafir, ya kayak cuma ramai lok pilgub orang kafir zaman itu. Tapi nak akeh ya tetap nopo, soal asal jadinya ya senyata nih. Mana rasa komentar teman-teman ini masalah-masalah kefasikan itu pokoknya wajib nahi mungkar, kita sepakat wajib nahi mungkar. Kalau sering didhawuhi Gus-Gus. Aku nyorong ke alim dari rakyat abai. Tapi ya doa zaman abai ya dari rakyat abai. Ila yaumil qiyamah. Kulo lah nggih ngalami seperti itu. Nggih anak kulo nggih ngalami seperti kulo. Tapi wis gawane menungso. Sane komentar. Muhammad itu nabi ora ditongkat kaya Musa dawe pangeran awalam yakfuru bima utiya Musa mengko. Padahal Musa sing ditongkat zaman iku sing kafir nggih kata, sing ingkar nggih napa? Qalu padha ngucap sapa ngake fi ing dalam Musa fi Muhammadin oleh komentar sakhironi. Wa fi qiraatin sikhroni, ora sakhironi tapi sikhroni ngangge master. Nak sikhroni berarti ayat Quran tegese Quran wa Taurat lan Taurat. Tadzahara kang saling melengkapi to kang saling bantu sapa Musa lan Muhammad. Ta'awana tegese saling bantu sapa Musa lan Muhammad. Maknane membantu sama-sama kong kali kong bukan dianggap satu periode boten. Dicara wong kafir kabeh nabi yo ngaku nabi. Sekakane ngono iku cara wong kafir. Disebut apa qalu sikhroni tadzahara. Sebagian kiraan apa qalu sakhironi tadzahara. Wa qalu lan padha ngucap sapa wong kafir inna bikul ing kafir. Inna sak temene kita bikul ing lan saben-saben suci minan nabi sing pira-pira nabi. Minan nabi inna bikul. Inna sak temene kita bikul ing lan saben-saben suci minan nabi ya ini saking nabi loro. Ngene ku Musa lan Muhammad. Wal kitabaini lan kitab loro rupa-rupane Quran mek Taurat. Inna saat temen kita bikulin klan saben-saben suci minan nabi ya ini ya saking nabi loro rupane Musa kalian Muhammad. Wal kitabaini lan kitab loro rupane Taurat mbek napa Quran iku kafiruna iku kafir kabeh. Wis pancen ngeri ya. Wis ngeri tenan kowe musa wong mbok fasik ku repot. Riyen zaman PKI nak ngomentari kiai dari kiai koyo ketua preman. Ketua preman tengok-tengok untuk setoran. Nah padha kiai tengok-tengok untuk wong salam tempel dari kurang ajar. Mergo padha-padha tengok-tengok untuk napa? Setoran dari kurang ajar. Ya sekunane kuno kiai ora usah lara ati ngono iku biasa. Zaman Nabi Muhammad itu dikomentari.
Tapi kadang-kadang kiai ilmune kurang, ngono iku terus uring-uringan, wis biasa. Regane dadi wong ya kudu ana mangkel barang, mangkel senine urip. Wis ngono iku, wis kersane pangeran wis ngene. Mulane saya tali Zainal Abidin nate dipisoi tiyang terus malah diparani tiyang. Cung misoimu wis bar, dereng ya terus aku sampe mlebu omah ben kowe lega. Bareng wis bar saya tali jam ini dikandani wong. Alasane nopo jenengan tak pisoi kok sabar. Mergo aku ngerti ke misoi aku ya kersane pangeran. Mosok aku nolak kersane pangeran. Wong sing kesel yo kowe wae. Lha wong kok apike ngono. Kowe ora ngarah sabar. Tapi kowe ora iso niru saya tali jam ini ya bener. Kowe putune sapa iku putune nabi. Cara aku ya ora perlu niru. Oh ora level e ora. Saya tali Zainal Abidin sedina salat tu 1000 rakaat. Wong kangen pangeran nganti salat 1000 rakaat itu serang arah prilakune salah. Mesti wong ya saleh. Nganggep donya wis bar. Padahal kowe dadi kiai ya ora dikeki dhuwit dihormati wong. Mulane kecewa ya ngamuk tenan njen atimu elek tenan. Lah dadi kiai kok dihormati wong. Wong adu-adu jebule pidato montok 500.000 gak sundut. Lah kiai model ngene ya gampang kecewa. Jajal dekne latihan salat sedina ora usah 1000 rakaat, latihan salat 50 rakaat. Sak sujud Gusti ridho kamatu bisim kula iki namung ridane jenengan. Oleh muni namung dijiwai tenan. Akhirnya untuk duit ya biasa, iki gak ridane Allah, gak penting, untuk orang penting. Salam kita belak saya tahu orang penting. Kau tak dungo warido kamat lubi, ilahi anta maksudi warido ka. Lah kiai saya kira akeh sing buat duit mat lubi. Lha mesti ae sekali ra dihormati wong. Kecil. Mulane latihan ya munajat itu latihan, ngadalu latihan. Gusti jenengan paling penting. Akhirnya nganggep liyane ora pati napa? Penting. Lah wong nganggep duwe penting, dihormati wong penting, sekali kecewa ya ngamuk tenan. Saya tadi Zainal Abidin tipi saya wong malah wonge kan terus puas. Dereng ya ben bisa itu. Dene tenan. Sesuai sing bisa iku kuwati. Jenengan kok ora ngamuk alasane apa? Aku iku wong mukmin ngerti nek kabeh ning dunya kersane pengen. Afara'aita anni aruddu qada Allah. Kulo cek apal tapi. Afara'aita anni aruddu qada Allah. Mosok sak aku nolak kersane. Manus dicucuk dengkule. Walaqad alimtu annaka min sibtin nubuwah. Wong apik koyo jenengan ora mungkin arah putune Kanjeng Nabi. Mulane ket niru ora putune. Kok bisa wong males ngono kok repot. Takoki hadis endi? Wes misal ora hadis-hadisan. Misal kok hadis-hadisan pokoke ben lega ngono ae. Iku asal padha insyaallah sik bener ya, asal pas. Kono sitok nggih misal apa? Nggih pancen nek misal niku asal pas angsal. Niku dadi la yuhibbu wahul jahra bisu'i minal qawli illa man zulim. Dadi wong sing didolimi ku oleh males. Asal pas lho ya. Sale pisau-pisan jancuk iku ya jancuk. Sale jancuk kowe kok kethek, kowe ora oleh menung. Jancuk kowe kok celeng kok keduren. Kethek kok dadi celeng ora oleh. Sale jancuk kowe kok kethek jagongane mek kethek oleh kan padha. Tapi ora oleh sebab wales. Celeng soalnya, wah malah kok celeng ra oleh. Itu disebut wajaza usayiatin sayiatum miswa. Jadi nak kue elek diwales elek pas tapi Allah jangan ngendikan nak faman afa wa aslah hasilnya pura ya luwe apa. Iku makom kados saya tali Zainal Abidin. Nah ora ben nego ben ra dadi udun nggih dipisoi nggih. Bisa. Paham ya? Tapi sing pas napa? Pas niku ditoleransi mbek pangeran. Nggih disebut Allah iku ra seneng omongan miso, omongan elek banter illa mangdulim. Napa illa mangdulim kecuali wong sing di jadi la yuhibbu wahul jahra bisu'i minal qawli illa mangdulim. Allah iku boten seneng omongan elek miso, banter-banter kecuali Allah ngekeki hak wong sing didoli. Cara kula nggih sedengan nggih males lah niku. Wancuk kowe koyo kethek mesti jagongane kowe kethek. Ora oleh. Kowe malah kok celeng kan keduren. Dadi sing pas pokoke sing napa. Tapi nek kowe iso niru kados Sayyid Ali Zainal Abidin nggih luwe apik. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma aqibtum. Kowe nek disiksa wong ya males sing persis. Tapi wala in sabartum la huwa khairul lis-sabirin. Tapi nek kowe sabar di makom itu di atas wong sing males menapa misal.
Nggih, fa tadzahara ay ta'awana wa qalu lan padha ngucap sapa wong akeh inna bikullin kafir. Kul ngucap sira Muhammad lagu marang kafir-kafir. Kowe nek ra gelem nampa Quran nampa Taurat, ya kudu duwe kitab tandingan. Ya saiki faktu mongko nekakno sira kabeh di kitabin kelawan kitab min indilai saking ngersane Allah. Sing huwa kang utai kitab ahda iku luwih ngekeki petunjuk min huma dibanding Quran lan Taurat. Minal kitab ini dibanding kitab loro. Iki fere Quran. Aku ora iman mbek Quran mbek Taurat ya kudu gawe kitab tandingan sing padha-padha kok Allah. Dadi wong kafir ditantang Kanjeng Nabi ngono. Kan ora percaya Quran sangka Allah jek jajal. Buktekno kowe di kitab sangka Allah. Jadi dawe Nabi at-tabi'hu mongko bakal anut ingsun hu ing kitabem. Aku siap dadi anak buam asal kowe di kualitas yang lebih mutu ketimbang aku. In kuntum lamun ana sira kabeh sing kula nut. Sampeyan ngaji mbek aku sementara. Sampeyan buktekno luwih alim timbang kula. Mungkin kula ngaji dadi kudu buktekno. Oh, niku nak nantangi Nabi, nak kowe ora percaya aku, buktekno nak kowe luwih dadi nabi timbang aku. Ya duwe kitab luwih mutu timbang. Ternyata mereka ndak bisa. In kuntum lamun ana sira kabeh sadiqina bener kabeh fi kaulikum lan ngucap sira kabeh. Fa lam yastajibu mongko lamun ora iso nyembadani sapa ngakeh la kamaring sira doa ka ing aja-ajaan sira bil iman iklan iman. Bil ityani klan nekakno bi kitab lan kitab. Fa lam mongko ngerti sira annama yatabiuna. Ang mestine anu sapa ngake ahwa agum ing hawa nafsune wong akeh fi kufrim dan kekafirane wong akeh. Kalau mereka akhirnya tidak bisa punya kitab baru, ya berarti mereka begitu hanya nuruti hawa nafsu. Wa man te sapa iku adolul wis sesat miman dibanding wong. Kita bakal anut sapa man hawa ing hawa nafsune wong. Diwiri hudan kelan tanpa petunjuk minallahi sange Allah. Sapa sing sesat dibanding wong sing anut hawa nafsu. Jadi sesat-sesate wong sing sak urip-uripe nuruti hawa nafsu. Ela adullah la adullu tegese ora ana wong sing luwih sesat minhu dibanding wong sing ittaba wa biwiri hutam minallah. Inna wa satana wa ta'ala iku la yahdi ora nunjukno sapa wa ta'ala alqauma ing kaum adzalimin kang dolim-dolim kafir kafirin tegese ingkang kafir